dodok ning tengah lawang. Puan kan go pekeling, kudu di eling-eling. Buka tangan awang lamar balik maning. Penganten, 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 penganten ganteng, penganten ganteng, penganten, penganten, aha jodi. Penganten wadon ini, penganten wadon. Ada lok narok lapaning amben. Bokatan duwe tamu wong edan. Kian wis kebuktian unggal ana wong lamar. Senatuse orang jelas beda karuan. Pak MP lo bener, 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 Pak MP lo bener. Bocah luntas, bocah luntas, bocah luntas, bocah luntas. Tarik, hae, hae, hae. Ya, kok ada narang? Lawade, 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 lawade. Arepan milih laki, milih sing enom, watire sun ngempat. Kita beli anak kesarja, anak kesarja, anak kesarja, anak kesarja, anak kesarja, anak ke bapak sarja, anak ke bapak sarja, anak ke bapak sarja, anak ke bapak sarja. Lamun rimang lanang sing wis dewasa, wis pasti bakal sugi pakaian. Sing duwe susi salon. Wong ceple, wong ceple. Aja lok naroh lapaning amben. Apa kudu? Abokatan duwe tamu wong edan. Penganten lanang sayang, penganten lanang sayang. Bokatan ana wong lamar balik maning. Penganten lanang, penganten lanang, penganten lanang aja jadi. Penganten lanang, penganten lanang, penganten lanang, penganten lanang terus, penganten lanang, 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 asik mas, hae, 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 hae. Kita beli arek hae hae hae. Penganten, penganten lanang, penganten lanang. Lamun rimang lanang sing wis dewasa, wis pasti bakal sugi pakaian. Penganten lanang dijobrak ning rabi tua. Penganten lanang aja lok narok lapani ngamben. Penganten lanang bokatan duwe tamu wong edan. Penganten lanang kien wis kebuktian unggal ana wong lamar. Statusnya ora jelas beli karuan. Anak blok M tang tang raja Kang Cintol beli lain halo. Penganten, penganten lanang, penganten lanang, penganten, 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 penganten. Mantun RT 16, hae, hae, hae. Mantun RT 16, mantun RT 16, mantun RT 16, mantun RT 16. Kula keder arepan milih laki, milih sing enom watire sun ngempani. Jadi priben kula laki
kita beli pengantin lanang. Pengantin lanang, pengantin lanang, matune RT 16. Pengantin lanang, pengantin lanang, pengantin lanang. Lamun rimang lanang sing wis dewasa, wis pasti bakal sugi pakaian. Pak MP lo bener dijobrak ning rabi tua. Bener omong wong tua, acalok dodok ning tengah lawang. Buen kanggo pekeling kudu dieling-eling, bukatan ana wong lamar balik maning. Asik pengantin lanang lagi mantune RT 16 lebani kuno. Ajalok narok kapaning amben, bokatan duwe tamu wong edan. Kiyen wis kebuktian unggal ana wong lamar, statusi ora jelas berikan wong ceplik. Wong ceplik, wong ceplik paling sayang, wong ceplik paling eman, wong ceplik paling sayang, wong ceplik paling eman, wong ceplik, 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 mantune RT 16.